Arek-arek sing nekani. Lah.
bahaya dah. Nyewa aku mau nyewa son. Nyewa son yo sak bose. Yo merek Kingdom Community lo, Mas Bre. Sing wani peri. Oleh. Oleh Mas Bre. Ora Mas Bre, kalem ae Mas Bre. Arek Kingdom panggah aman. Aku apa jare Mbah So? Ngono kok jare akeh sing ora seneng. Ngono kok lho sing ora seneng wong e teko. Deloke ngarep dhewe ambek video. Yo ora ngundang. Hei, ngono kok jembo omongne lho. Lah piye Mas Rike ceplosan kok. Eh Mas Met, sing keri-keri titik ae, aja menyakiti. Paradis. Eh. Arek Kingdom Community yang bisa menghadirkan Bose Brewok. Arek Kingdom Community yang bisa menghadirkan Bose Brewok. Hei, ini kampung dancer iki suwi-suwi. Dancer iki anggotane dhewe. Enggak usah nyewa dancer. Dan saya di DP ngedap dari. Majuneh, beh ben ketok. Kurang jedek nama Majuneh. Kurang jedek. Besar nih bocah-bocah yang nyawang keladuan. Rekam. Oh, preview ini. Wes siap. Ayo men. Men. Kasih paham, Ed. Padahal habis paham kabeh. Tidak dikasih paham. Kasih sawer, Ed. Pokoknya malah. Ada nyawer, Mas Bril. Thank you.
apa? Eh? Cekot. Cek pinggir, ini aku taruh lali ya. Lali ya, wes sawulan lebih. Tak pedo mbak iki lho. Iki sing melon dek jambuan. Cekin lho dek ini. Mereka berdua lah. Cuma berdua. Mereka berdua lho di sana lho. Ini bahasa ketamnya. DJ Silver, DJ Silver, DJ Silver. Kick, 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 bass, bass, bass. This is Community featuring Revo Aoki. Khusus wang mateng ye. Dikondisikan.